Yo. Nancep nih. Wes tenang nek bagian karo aku nancep-nancepne pinter iki. Tusuk Bang, tusuk Bang. Wes to ono muskop lho, wes wuh, iki galak muskope. Nancep pisan Bang kuwi. Pateni Bang. Oh, wes ora iso, gak iso flicker-flickeran. Mana sepek-sepek sampean? Sepek-sepek sampean. Epic open. Dik mang wong e ngomong. Pas aku mang. Tengi sopo iki? Bang, kene karo aku, teng aja ruwet-ruwet ayo. Teng kene teng. Kene kowe teng cuk aku dikeroyok iki. Wis angel enek tigreal iki. Enek tigreal iki. Renio cuh tenge omah rono aku wis dit. Awas tuwa. Nancep. Ngono ki enten ana wonge nancep sik. Aku bagian nancep-nancepe kuat. Serang. Nah, nancep. Nancep wong loro ka lho. Yo. Nancep neh. Wis tenang nek bagian karo aku nancep-nancepe pinter iki. Ayo neh, serang neh. Lho ora mati yo. Kepet ora matinya apa iku? Ayo. Duit. Bacoki ndek nih ya. Ora mati aku tenang ae. Sumpah ora mati. Cuh. Kena nganune, kena bulet-bulet ya aku. Tarik ento teng. Wes narik kan. Dikawal gremeng ini bar. Yo, pengen menang ora. Aku pengen menang ora. Delok tak ewangi aku nek wis ana ulti tak ewangi. Neng di sampean ana musuh ora? Lho, nang ndi? Ayo dong. Ah, mati. Tenang, menang, mati musuhe. Ngapa mundur maju no? Ki prangko top global iki tenange. Iki Moskow ya top global iki. Yo, dur, oke, dur aman. Di wonge. Se, awas ndelio. Ojo sik aku runtuk kok. Kena ora kuwi frankone. Ndang, jajal pengen delok tusukane. Ndang. Cangkrik, cuk. Loh yo kok ora kena. Cuh. Pecin jlirit ra mati iki opo iki? Kok ora mati? Ra mati mirisane. Oh, duitnya menangan dek nih Bang. Aku kurung dadi. Kapak kurung dadi, Bang. Ya wis bariki. Maju. Kepui. Apa? Yo, pas loro ni rek. Abar mati sik, Bang.
Di? Eh? Yo. Minion sebenarnya. Sampai ini nyapo yang kuno ya anak cuho aku malah wadih ya it aku sumpah di kroyok wong telu jalan kuih lo wongnya yang kini lo iki lo yang kini lo wongnya kasih bang joh aku dikeker. Alah ruwet, ruwet kok, cok iki piye iki. Oke oke aku teko. Jauhkan dia dari turret. Turret bukanlah tempat yang aman. Nah. Iya sahur. Turret terbang, turret bang. Dia yang suka-suka kuno. Kasih banyak gunung bang. Aduh. Asrame bang. Mundur bang. Samain mundur loh. Iya. Tank gak apa-apa. Tanking mati gak apa-apa. Iya. Ini lah mati ini iya. Loh lah aku disedot. Aku disedot. Juzo mau nyer tok iki ngapa iku? Kok dipakane lancing urat-urat. Oh, petrin tena tarik dah. Bacok ndase lho pas iki. Tarik ndase. Ndase. Udon iki lho. Aspon. Nancep bang. Nancep iku. Minus. Mati bang. Tarian toh. Iki lah. Tarian toh. Alah ora kena tariane opo iku. Iki F sing mangke tigri legan cuk iki tak bacoki ndase iki. Wah, mlayu dek ne. Lancene mati. Iku lancene ternyata lancene enggak sing-sing dek ne. Diwonge. Iku. Oh, ora ngelep. Ngelep. Iki arep ngelep iki aku. Endi? Nancep. Aku macem mati orang yang baru iki. Mundur oh. Sok ora kerek. Ya dong. Wis kali rotasi. EXP yo manja iki EXP opo iki? Eksperimen jalan sih. Cuh. Lah. Patenono lho. Nah, wis. Lot. Nyapo. Lho, kuwi galak ngono ya XP yo manja. Lote kae lho. Tapi gak kena.
Orang enek, orang enek, orang enek. Orang enek, sepi, sepi, sepi. Jo. Nyapa mundur barang ini? Wes tono lapu-lapu aja wedi. Oh muskop. Muskop muskop. Tembak ada sih. Tancep nih dek nih. Kemelinti nam, kepuan bang. Nancep bang. Tancep bang. Tusuk bang, tusuk bang. Wes tono muskop lho, wes wes wuh, iki galak muskop iki. Nancep pisan bang kuwi. Pateni bang. Oh, ora iso, gak iso flicker-flicker. Manek sepek-sepek sampean. Sepek-sepek sampean. Tempek opon. Iki lencene gombal iki, kurang galak lencene bang. Di wong emang. Mati ora kuwi? Mati kok. Mati aku. Wis menekmu wis masuk ning kene wis aman. Tusuk tusuk. Nancep nancep. Ya. Wes to mati mati wong iku. Wedi ndek ne. Tarik tarik tarik. Iki sik sik enak panganan sik sik. Tarik tarik tarik. Tarik en. Yo wis tarik kabeh. Wes delik ae kesowen. Kayak nancep, kayak nancep, nancep. Es kesuwen kowe hiper gak kebagian kowe. Yo loro ne. Mati bu, tangi. Cuh. Aku bulet-bulete rung dadi, bulet-bulete rung dadi lali aku. Itemnya ya padha kepet kok salah iki mang. Sik iki tak dol. Kala. Sik urung imbang-imbang imbang. Iki tusuk-tusuk tenang OTW tusukan. Kena-kena MM kena. Paten gak kena. Wes to kiter bang. Kiter bang, kiter bang. Kiter bang. Cuk. Piye iki moskop ning ngarep? MM. Bang mundur bang. Ah, kuwi Bang Kevin ae. Bagian Bang Kevin. Kok gak nancep sih ini gancuk ini kroyok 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 bacok dah sini bacok waraimu bacok C
sak aku dikeroyok wong limo ya mati no. Gang sampai mindik. Mindik-mindik musuhe. Bangke pingak gemi wangi kok. Kae lo kalau disot lo, menang golok. Wis, gak apa-apa cocok. Heeh, menang sampean wis. Ya kok mati pano, cuk. Lencene wedi yo iteme gak dadi-dadi gak nang. Iteme lu sih dadi telu, Bang. Mau sekop teko? Eh nancep nancep nyep cepet toh nancep loh. Nancep loh kuy. Semak-semak cek, dia ini wedi kuy. Ora kena-kena iyo apa iyo. Juh, tangi komburi yuk. MMA serang duit bulat-bulat bang mati deh nih. Pred ini nyusahne uang. Iki 16 menit bang, soi. Mundur bang, tank bang. Mati. Bentar lagi tusukan teko. Di gasku. Mundur. Gasku ndi? Mati. Ora mati ya. Cuk, melisane remati gara sithik. Melisane cuk. Gancuk mundur. Ha kuwi arep mati kuwi. Woi, jago rurane iki. Mati nono bang minione lho. Astagfirullah, cuk, iki wis.